Jepang, Mamarena, Mamarena. Melorot gendeng diputer, khusus ngormati sing de hajat sekeluarga. Bapak Iwan, Bapak Iwan. Bapak Iwan sareng mimi tuan rumah. Ayo sing Dewi Wiragora, Kang Carwin, Kang Carwin. Nong Riani sing de wilayah. King Production, Mas Dias, Kacung Wangsu, karo Kacung Jamile Geding. Bisa diobati.
Khusus ngormati masyarakat Batang Nasari Negeding. Disenggol Mas Bambang Satria. Kanggo Mas Bambang Satria sing duwe album Bukti Cinta. Ayo, Miminaldi. Kanggo sing duwe Warna Production. Kanggo sing duwe Intip-Intip. Batak ijo di sayang, bayi singa ning Thailand. Ayah tiara yunina, nok susi kang mat saling sindir lagi, kanggo nok rindu nok angin sayang. Susi beli bos
bosen rapi dewe sampe di angguran naksusi sing dewong ireng naksusi sing dewong ireng sing dewe mata kecer wong ireng sing dewe mata kecer wong ireng setan pojok wong ireng setan pojok wong ireng kok gampang dilanjut maninya. Urip dewekan nyabang batur-batur si kakang kaya yayu penganten mas penganten kejajar pasang bener ya wis dadi batur sing seklambu kana toline waduh. Ya icip-icip wedang panas kanggo ngurmati sing lagi live streaming ora ketinggalan pamarsono ora ketinggalan maning kanggo Mama Irena sing lagi mirengaken. Mama Irena sing di negeri Sakura. Sing sehat-sehat. Senggol khusus maning. Kanggo Noktati Junti. Kanggo Mama Ais calon tuan rumah sing pamanukan. Boleh salam sampean. Saking sapa? Sing wingi kan. Kanggo Mas Bambang Satria. Iya, yuk Kang Mas. Sedulur dewek. Yuk Kang Miston dihormati. Setengah wis janji arep sabar ngenteni yen kakang arep bali sup bakal janji Mas pengantin yayo pengantin cantik senggol mati kanggo sapa kang Mas kanggo bangoci mama tina dede blaen kanggo bunda dada aye dada sayang kanggo angkuyung Sunenda. Angocis. Nok Reni nok Lastri adene gedhi. Kangen pujaan ana dukungan. Wong raja sina. Senajan ketinggal. Ayah ini wong raja sina. Berantung. Wong Raja Singa, Wong Raja Singa, Wong Raja Singa, Wong Raja Singa. Mung bisa rindu, beli bisa ketemu. Karena kian kula wis duwe keluarga. Wong Raja Singa, matur kesuwun. Batu Narwan, Bapak Dunia, Bapak Dunia. King Production, sing duwe kamera jahat. Mamanya Rena, kanggo Nok Naya, Nok Naya, sing duwe Taiwan. Nok Reni, rindu segunung. Kebendung wong sing tak rindu kehalang wis gue batur sekandung wong raja singa wong raja singa wong raja singa Mas Bapakku Narwan Bapakku Narwan cinta setia nunggu tegang-tegang sekena isu rela nunggu
buat Raja Singa. Kak Reni, galak-galak Kak Reni. Kak Reni, Kak Reni. Bang Oci, Mama Dina. Mama yang adi zaman. Rindu segunung, kangen beli ke Bandung. Wong sing kegerindu angade kehalang wis duwe batur seklambu. Pende dayu Cirebon angade, pende dayu Cirebon, pende dayu Cirebon angade, pende dayu Cirebon, pende dayu Cirebon angade. Setia nunggu tegang tekane sepertai setia nunggu majikan tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua. Disambung Mang Dapi tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua. Karena kian pulang istri luar biasa. Ini gaji Iwan, Iwan, Bapak Iwan. Bapak Iwan, sarang ibu tuan rumah. Kanggo mas pengantin, ayu pengantin. Kanggo sing lagi live streaming bareng King Production. Siapa aja? Sedulur aneka tunggal di Pratak, di Pratuk tadi sisi. Ya. Oh, salam kanggo Mime Aldi sing ya. Dewa ini. Mime Aldi, kanggo Nok Eline Gedeng Sayong. Nok Yuli, Nok Yuli. Apa bayu nang? In kanggo sing duwe operator tampan. Kanggo Adia sing duwe King Production. Kok ini rekan di titik Pak Adia? Mama Nedian, bos warga baru gitu. Mime Nedian. Thank you.
perjalanan Bunda Ratno Kaya Ratno Bunda Laura Keding di Cangking Abe Mang. Yuk bersama Pi Studio Jemang Kang Edi Baye. Gunung Iis singgah tayuan
Agus, ini Haji Kuslina, Ko Bebek Orinong Ipa Inong, Yayang Japo, ayo, Kesubun Yayang Japo, giliran Kang Eeng, ayo Kang Eeng maju. Kula bisanggup bisa rasane sepi, beli biasa, beli di keloni, senajan turus limut regane lara, masih angin pelukan kakak, jaket peter tambah tenang. Kesubun ya yang japo, panggonok putih, senajan kasur rempuk regane lara, masih empu gada sampean, senajan ranjang ngambar rasane sempit, lamun laki lagi puri, ora utar, ora uti, ake mantan sing padang goda. Ayo, disangka Aas uwis rangda, rangda tak hiji. Memang ning jaman no lagi trendy, sing lagi ngetren rangda anak siji, ibarat ayam anggrem tas netesi, wis lagi galak galaki. Rubung semut, semulut rangga aja direbut. Noka asing duwe lagu, Mimi guys, A'alanang, Mimi Haji Kuslina, Nok Agus, Nok Indri, Nok Idris, Nok Pita Imo, Bundai Laura, Bundai Ratno, Ayai Ratno, Kakonek Kepi, Sikde Daiwan, Yayang Japong, Kang tambah tenang. Disangka Nok Aas uwis rangda, ayo rani nasi. Emang ning jaman no lagi trendy, ning lagi ngetren rangda anak siji, ibarat ayam anggrem tasnya tesi, wis lagi galak-galak di uang peka dirubung direbut. Iya kanggo Bapak Nanang Samsudin. Awawake kedik sing dhewe wilayah. Kanggo sing lagi live, Bu. King Live. King Production. Kanggo Mimin Aldi sing gemblek ayam. Iya Mimin Aldi Pamarsono. Pamarsono, Mamane Alek. Kanggo Mamane Alek Mimin Wahyu. Kanggo bos listrik Kak Oces. Kak Oces, Kang Oces. Kanggo sing duwe wong bagus, Bu. Sing kanggo kacamata. Mamane Adit. Dihormati kabeh masih kangge Bapak PM Prayitno, pelindung aneka tunggal. Dihormati masih kangge Ibu Depi. Nggih, bos aneka Nok Dewi Gedik. Kanggo Papa Edenu Mame Ratu, Mame Neng. Bapak panitia, Ibu panitia, Mbah Buyut, Bangko, khusus kanggo Mimiro, Wong Tua Dewa, Yayang Yayang Kekedi, kembang kembang turi diwadai telok, ulah duwe lagi sering dibodoh. Awan bengi
Bapak panitia, Mas panitia, Ibu panitia, Yayu panitia. Jenny, jangan.
tutut separang kanca sing lagi dreaming-dreaming kangge nokwati mimewati mimitati negeding mimitati mimitati yunang diloro khusus ngormati masyarakat junti kebon KB sing de wilayah Ang uyut ang wawak ang wawak. Duh pasti nangis batinne ben dede ayu bos listrik angoces wong ireng kuwut cilik pengauban aa arif kanggo kacung adi dalam pamungkas gede kanggo aden edi jeki sayang sentara wong beselut kanggo wong beselut wong beselut wong beselut sayang sinten aa pangeran macan lucu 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 hati nikul remuksi menir-niri ibarat mobil olehku tinggal supir cinta nek Sindai Gunung Jati bos inu, Sindai Gunung Jati bos inu, Sindai Gunung Jati nangis diri bos inu, banyu matam belarak bos inu, diponis milih aanonu, paling sayang Sindai Taiwan aanonu, pilihan aanonu sayang, siniksa hati aanonu, kaya sengajanya. Terang-terangan aanono tapi singaran Taiwan nokrati pangeran macan lucu pangeran macan lucu pangeran macan susi sayang nok susi ya pangeranno nangis diri mimi tapi sayang mimi tapi diponis milih nok tati ribi tati bunda Rizki nok susi sing paling sayang nok susi kaya sengaja nyakiti terang-terangan mas tripang sayang nok susi emang mas tripang nok susi mas tripang nok susi bunda Rizki kanggo nok susi mas tripang nok susi mas tripang nok susi mas tripang nok susi mas tripang mama yana Sindai buyut maka mimi rojak sayang sinten kangge pemuden ngambil hati ne wong wadon pemuden pasti ne ngomong di loro pemuden nerima lambini beli mungkin hati ne bos dealer karena no bos dealer sedulur yang lama anaknya bos dealer nangis diri bos dealer banyu matam belarak bos dealer sayang anaknya emang dipaling paling sayang anaknya pilihan bos cilik sing nyiksa hati bos cilik kaya sengaja nyakiti terang-terangan bos cilik sayang gak ya.
wong besilut, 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 pangeran macan lucu, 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 pangeran macan lucu. Bosimul, bosimul, bosimul. Kangi Mimi Rojak sayang, Mimi Rojak, Mimi Rojak, Mimi Rojak, Mimi Rojak sayang. Kabeh atine wong wadon, pasti nih ngomong di lorong susi. Nrima lambene Mas Tripang, paling sayang sing de Maluku. Duh pasti Mama Diana. Bunda Rizki, hati ni pula nok susi, remuk sebani remani. Ku cilik sayang, ku cilik, paling eman ku cilik, ku cilik, ku cilik. Singa paling sayang ku cilik, nok susi, nok susi, wong Subang, pendede ayu Subang, nok susi, nok susi. Diri tete mamas Banyu matam belarang nok akus Sida Indra nok akus Singa Taiwan nok akus sayang Wendede Ayu nok akus Singa paling sayang nok susi nok susi Kaya sengaja nyakiti Bunda Rizki sayang Susi, nok Susi, Susi, nok Susi, Kamat Salim, mamahnya Susi, Aa Tripang sing de malu. Ini belanja. Sing pada eling-eling ning pemikirane. Kanggo sing duwe multimedia production gede. Sing duwe gambar cekak. Sing duwe gambar bening rincing. Oh, bening rincing. King King production. Yunang apa jari ning sorbe ganang srok nok susi kang madsali mimie susi ne geding nok sing sadir kangge nok reni kangge bunda Rizki bunda David mimi wati mimi wati mimi wati mimie wati nok wati nok wati sayang ya Yunang wadon selingan jalukan nok wati wong sing paling eman mimi tati ne geding Ibu Tuan Haja Siapa Jena? Ibu Paniti Mimi Paniti yang sholat-sholat Iya, sekarang Bapak Paniti yang lebih masing di Haja Ayo, ayo, ayo Iya Tangge siapa Jena? Pangeran Macan Lucu Pangeran Macan Lucu Pangeran Macan Lucu Sumpah Nesanji Mimi Susi enak Mimi Susi nang ngrenang ning dikae wong bilang sayang wong bilang
sing paling eman bunda Rizky, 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 bunda Rizky. Langkara bine mas tripa, wong Maluku kula negeri, wong Maluku sayang. Bunda Rizky paling eman mas tripa, bunda Rizky kaya jabur mama Diana. Mamae Diana, Mas Tripang sing Maluku. Ayo kae bos listrik rombongan pengauban. Ben Dede Ayu ku cilik pengauban. Ku cilik pengauban, ku cilik pengauban. Langkae nuki dipikir lantas senengi. Duwe demenan ku cilik. Mimi pengauban, ku cilik. Ku cilik. Tutup dingin. Turu tanah dingin nok. Yo nang. Nyumpuni wong lagi mabok. Ajare sing penting kalem, ajare sik. Ayo. Kanggo bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Ibu tuan rumah sing jalukan dong, bapak tuan rumah. Nok susi sing jabat kang sari. Nok susi. Nok etik karwe. Nok etik karwe. Mimi wahyu sing jo kowe. Nok nok etik sing jo Jepang. Sing de Taiwan, mbak Emi sing de Amerika. Ibu tuan hajat sing paling sayang. Bapak tuan rumah sing paling yang buta. Hey, kakang segala cinta, kakang segala bunga. Kakang jangan rewel. Bunga mau bayang. Yeah.
Yun Sing Entas. Bapak Prabu itu Bapak Prabu. Ya Allah, ada Rendy, ada Rendy. Awas, dok, cepetan aja. Waduh, apa? Ya Allah, eh, hih, hih. Bapak, jangan deh, ada Rendy. Bisa kita menang. Menang. Dua apa ya? Kita rindu hati ini.
khusus maning kanggo sing lagi live streaming. Ah, sok sapa-sapa jebu. Kelawan sing duwe kamera jahat. Sing duwe gambar bening rincing. Rincing-rincing ya, Bu. King Production. Selamat bergabung sareng Aneka Tunggal. Semoga sukses selalu. Amin. Kangge Mbak Tati Junti, ora ketinggalan kanggo Bunda Aldi, Bunda Aldi sayang. Sing dewa Aini. Kanggo sing dewa Aini ning Dulgani. Dulgani. Ora ketinggalan maning kanggo Bunda David sing paling eman. Sing duwe lapas Cirebon. Kanggo sing duwe lapas Cirebon. Pamarsono. Pamarsono. Aye diareyuni nabang Ocim. Ora ketinggalan maning kangge ngormati Mimie Alek, kanggo Mimie Wahyune gede. Alek. Kanggo nok ani wong Junti sing ana ning Taiwan. Yunang kanggo Mas Bambang Satria. Ya. Nok ini sayang kanggo nok Lastri ning gedhe angot seswang ini. Ibu Kaci, Bapak Miin. Bapak Dasmi Negeri. Bukti cinta si masih tak ketemu. Bukti cinta si lawas kependam. Cuma bisa rindu orang bisa ketemu. Pancen kejam jodoh sedulur Aneka Tunggal sing lagi live streaming, semoga terhibur selalu kangge masyarakat bodas segedinge anguyut sedenda Bunda Daga sayang. Bapak Dasmin, Ibu Mariati sayang. Sun kilingan aroma, sun kilingan ini semu, sun masih kebayang cinta mingangan angin. Bukti bukti cinta sing lawas kependam. Cuma bisa rindu orang bisa ketemu. Pancen kejeng jodoh klinep kongakun. King Production kanggo Mas kameramen sing kakak Bapak Mikin, Ibu Kaji, Mas Pengantin, Ayu Pengantin. Sinde aja, nanti para tamu undangan.
Sultan calon majikan bulan papat. Ini si dedel bu calon majikan. Jak disenggol. Mimi Sultan. Kanggo Mimi Wati nok watine geding. Iya. Tapi ya bu ya. Jadi awakmu gelem lamun dikawin. Ya daripada lekak nanggungan pak kosol kosol ya mas. Lah dia kepipan share papa kita nih. Mas. Iya. Teman jalukan ah. Jaluk apa dia nok? Nona manis. Apa? Kau wis pelan. Wani piro papa dedek diae? Ya mau kau wis kupai ini kan? Mau kau? Iya kan lah kita sih. Bayar ojek orang nak singkana mene. Waduh dijemput be. Sayang, ya. Sing tadi khawatir nih kakang iki yang priwen bega kandang esen. Indahnya kuana nih kene ku. Ih wis pelan ya dong. Lamun ya. Adanya ku tulung nok kira-kira sing pada karosuan depan kakang. Ya sip. Iya, bener. Ayo. Ya. Pengen dibuktiakan. Wis pelan mas, kapan musik ya? Sayang, itu kakak kamu mengingat masa tengah. 2013. Mama Bu Nadi, Papa Hana, Papa Indri. Iya. Papa Jenny, Papa Jenny Tia. Bosku dan anak tunggu. Salam khusus sayang. Masa mas. Kamu bosku dan anak tunggu sayang. Iya, Dede Pia. Papa Jenny. Papa Nadi sing mari kangen susu. Yo Papa Hana. Asik. Kabaran temen ibu kandung Maya. Papa Hana sayang. Wahai Rohmat Mani. Hai aku rindu. Dan aku ingin bertemu. Pierce.
Jalukane papa dede dia wis dibuktiakan. Jalukane mamae ana wis dicumpone. Angger suara makaya bengennya. Angger dawuh gak beli roba beli apa sayang. Mas, ya kalau gak sampean kudu rabi beli sih mas. Rabi? Kula mawanti kula rabine nyusul. Boro-boro dhewe rabi. Ya. Demenan gak turun pernah. Turun pernah sampean ku? Turun pernah. Oh berarti kula nek kebli watir mani. Kula nek seneng gak demenan lah kakak. Mabok kayak kayaknya rese bakal mabok kayak mama ini bakal mabok. Atau sing solot. Gara-gara emak bapak-bapak nadi kini dinungi bocah. Kamban nadi mabih bener. Bayaran beli pira kita ngejah. Dinakin kiatus banyu mengkononan.